telapukan orang kelingan kenang apa-apa nih kelingan kenang sayang kelingan kenang belani Noktia sing duwe larangan dewek kajalali selawase Noktia pape pala sareng papene saya keding jalali yayu depti kelingan kenang sayang mikirin kayu Sukmawati ya ilah ya tiap dina tiap bengi nangis lang liren-liren sampai awak gering ragasa Sarami me prima keding me prima Noktia sing duwe larangan dewe dikongkon mangan bocah beglemangan disuguhi minum ora dinum ya Allah nok Sukmawati akeh wong demen lanang nok tapi beli kaya Sukmawati mime prima najalane sareng Noktia sing larangan mime prima sing bayari padahal wong lanangku pirang-pirang di Surya Negara bae pun pacare siji bae mata sampai pada bengok nang nangis ya nun lagi apa nangis turut yang dalanku nang delengak kenok kayu Sukmawati sirara Rino kayu Sukmawati nang apa mani sareng papenesa hingga gembok 1000 papenesa aja lali selawase dok kayu Sukmawati negara lagi kedanan bocah lanang sih kedangan bocah lanang iya sekarang Surya Negara kara oh demen Surya Negara iya sudah mung jare kita marora saja dieling-eling bae singaran Surya Negaraku yen dawa yang demenan ya ora ya sirang elon ya rada di masalah ari wong demen mau wajar mung singaran Surya Negara kira arep kawinan wah iya karo bongsek bocah adem senjeng karo sapa kawinan gua jambu karo wadon maka dieling-eling bae diinget-inget bae jare kita maya luru mani koron ka gua sepuke sing bisa ngelingaken wah iya raina sirara tiap dina tiap bengi tak warai tak alusi dedek ngambran aja kelingan yang terbaik sirara gak keter kita pape pala sareng mame nabilai kedingan jalani selawas sareng
mame ari peketi noktia sing delarangan sarapa penes saya kedi orang kenapa panik kenang sayang Papa Enesa Papa Enesa sing bayari mung bocah utek alam kuat saudara ya artis ngake-ake mah bakal jadi demen wong lanang terus ditinggal kawin maning siap pada frustasi ora ya itu lah lu tegar temen sampean kakak ya sudah nangapa sampean ninggalaken ing Sukmawati kenang apa hubungan kita wong loro mangke dan akhirnya apa wis ora demen sampeyan ning Sukmawati kakak lamun sampeyan wis ora suka kenang apa kudu mengkene carane sampeyan bakal kawinan kelawan pulunggan kakak ya Allah Lara Sukmawati kayak ditusuk ning sewu jarum rasa hancur perasaannya Sukmawati kakak Papa Enesa mana mau ngeseduluran bakal tekani larani tekani lara bakal tekani patine Papa Enesa sinde kembok 1000 wong pangemana sayang selawase nok dina nok tia hajat sok lamun nok Sukmawati wis aja dieling-eling bae nok Surya Negara ayu karo sempuk luruh wong lanang sejene endi sing disenengi nok ayu pulunggani wah sempuk tak bantu asal aja ngeling-eling Surya Negara bae Sukmawati wasepuh duduk pulunggani wa kenang apa sampean gawe lara ning atine Sukmawati maning wa maning salah duduk pulunggani kini wa Sukmawati karo bocah mengkon ya siapa nok sing eling sampean istighfar nyebut sampean banget lara Sukmawati ne wasepuh senggol dimohon kesadaran kepada Bapak Panitia harap bisa menurunkan anak-anak yang di atas panggung mengingat panggung dalam keadaan darurat panggung wis miring sebelah lorepa tak sangka kakang Surya Negara iki bakal setia tapi apa ning kenyataane
Sukmawati ditinggal kawin wasapu. Anu nek mau ora beda pira ya perasaane wong. Pundewati sarana kwati sing demabes nok dina sing delarangan sarana nok dia sing delarangan ajalane selawas sarana papene saya ketini sing degembok seribu Papa Enesa Papa Enesa Papa Enesa sing bayari Ya artinya wong lagi seneng-senenge, wong lagi demen-demene ditinggalakan kawinannya karo wong sejen sapa wonge anune mah Kayak dilolo sangen-angene Wak. Kayak hilang separuh nyawanya Sukmawati Wak. Bebarengan sing awit cilik mulai lawas jalin hubungan tetahunan, tapi akhirnya putus ning tengah yang dalan wasapu. Pupus harapannya Sukmawati pengen urip bahagia, urip bebarengan karo Kakang Suryanegara. Sukmawati ora bisa berbuat apa-apa wasapu. Sukmawati ora bisa ngomong apa-apa, cuman bisa nangis lan getuni Wak. Tega teman Kakang Suryanegara wasapu. gila-gila ya Nok. Dadi wong ganteng ku kaya konon gawean larabe wong wadon. Padahal janji semanis madu Wak. Tapi pahit sing diterima ning Sukmawati. Ora berdaya Sukmawati dewa sepuh. Nok dina sing duwe larangan emane wong seduluran sareng mame Nabila mame Ari peketing ajalan selawase mame palai gede kelingan kenang sayang kelingan kenang emane Pak Penesa aja sok lamun Banget ora sanggup Wak. Lamun Sukmawati kongkon nyawang Kakang Suryanegara dijajar pasang karo Pulunggani. Sukiki kawinan ewa sepuh. Sukmawati nek mong deleng mong ruku Wak. Sukmawati isin karo batur lan sedulur uga wong tua. Wis bagian Sukmawati mati bunuh diri bae wasepuh. Mati bunuh diri bae wasepuh. Aja Nok aja sing eling Nok. Kakang Suryanegara tega Wak. Suryanegara keparat sih rakyat. Wak, Sombong sih dia ganteng ya. wak, Mas Empuk, Nun, nyewoti siapa? Suryanegara. Anak beli si wong aku. Lah, kanu ya. Ya, hari anak masa wania. Lah, iya, ya saking nafsu nek dira kita. Bahkan nafsu, bahkan wong, kau ngomong cemlong. Ya engko bakal ketemu tak sewoti. Iya tadi anakku kuno. Lah, telengaken ra. Ya wis ya kok. Kanggo apa kita bakal Wak. gede. Wah, Nun. ku senok aku ngelamun, bora wak. Ya coba gawa dihibur wak. Si dihibur. Iya. Maksudnya amberan ajak kelingan baik kono. Ya iya. Ngibure sih karo apa? Ya nembang beli. Irang durung latihan sih. Durung latihan barang.
ngombe warai warana. Priwe sih ora. Ya artine sepira wong demen banget kah? Ya artine wong mah kudu ana sadare, Ya iya. kudu ana elinge kon. Kalau sithik-sithik ya ngilangaken aku. Nah, dadi jare wala sepuh penok ya. Ya wis lah aja dieling-eling bae. Ih. Wong Lea nok ganteng-ganteng bocah lanang iki. Ya wong Kedung ya kasep-kasep. Wong Lengo apa maning nok bocah lanang ya. Wis karuan ganteng-ganteng, kuning-kuning. Wis ayu luru bae nok karo sempuk ya. Sampean makaya wong luru jabur ya apa-apa kuwa. Ora gampang wasempuh. Iya. Ora gampang kaya ucapan. Tong boro kokon delengaken wong lanang sejen. Deleng jagat katone peteng. Cuman Kakang Surya Negara sing kedeleng. Tapi bener omongannya wasempuh. Mungkin Sukmawati karo Kakang Surya Negara iki dudu jodone ya. Oh, bener. Ya, setitik-setitik najan durung bisa nrimaning kenyataan wa. Nggih. Sukmawati belajar pengen lupakan Kakang Surya Negara. Karena lara kesiksa Sukmawati ne wa. Nggih. Wasempuh Ula tulung sampeyan sing setia. Baturi Sukmawati ya wa. aja watir nok. Sukmawati ini durung pengen balik wasempuh. Lamun balik isin ning ramaning ibu wa. Sing awit cilik demenan tiwas geger-geger ning tangga. Demenan sing cilik mula kawinane beli sida wa. Iya iya. Wayang temen jare wong sing seneng wa. Jare wa sempuk mah balik nok. Bokatan ibune kelangan. Angger bae apa-apa mau sempuk sing oli omonganku nok. Maka wasempuk pengen balik los wasempuk bae sing balik dewekan. Senoke Bagian Sukmawati mamlaku-mlakune dewekan gawa. ya pada pegoro. Ya wis aja ngajak balik Bodoh. sampeane ya. Baka pengen ngelipur Sukmawati sampeane aja ngomong-ngomong balik wa. Ya wis nok. Ya, Nggih. sekian mawa nurut direntegeng ati. Ati sing lagi sedih nuruti sikil bae mendi parane wa. Oh, konon ya nok. Iya wa. Nggih nggih. Aja nganglu sampeane ya wa. Boten nok. Bokat bae ana sing meles. Ana sing bisa gawe adem ning atilan pikirane Sukmawati. Nggih. Jaluk pendapat ning Mbak Depi. Majikan wadon sing cantik ya wa. Iya iya. Mbak Depi sekeluarga karo majikan tuane Geding dolan-dolan ning Batur yo wa Ayu nok. supaya kelipur. Nah, bener nok bener nggih. Dolan ning Yayang Ia Bundai Piki sing duwe Beijing. Bebeb Orin ang Agus Plur neng Aini Bundai Wendy elok Hongkong. Kanggo neng Yuni Nonok Haini Mamai Windy Mbak Ajeng cantik, Mbak Ajeng, Yayang Rizka, Mimi Haji Kuslina, Mimi Haji Surtini, Mimi Haji Carini, karo Nokcin seekeding wong Lea, sedulure Mimi Haji Tumina. Kanggo ngormati Dayuni Jawa, duh Nok Yuyun. Kanggo Mama Yuyun geding Mimi Yuyun, entas direpotaken lagi sorene ya wa ya. Entas pada dolan. Iya. Wah, Nur. neng Yuni Nonok Haini dihibur. Nggih. Kanggo wong Taman Sari Blok Lengo, Mama Kuwu, Mama Lura, Mama Oli seperangkat desa. Kanggo Mas kameramen, kanggo AS Studio Neketing ya wah. Kabeh bae ya. Anggo Nokwati no. Nokwati sing duwe mabes, Bundayawati ya keding. Ayo ang diloro kanggo Mbak Depi sekeluarga. Mangga. Ini
Ya tega temen kononkah kakang Surya Negara kuwa. Iya. Kin kesuwun mamai prima mimi deyan wong dongkal. Waduh, salah lagi. Arja Winangun Genayan Kelobot Desa Jungjang Andegan Pedati Ati nglamun demene abot Artek runjang sayang wis arep duwe laki Nok wong ayu pulunggane Yen tekadmu ora bakal napati janji aja sok janji sayang Sakit wong lanang lagi demen-demene lagi cinta-cintane awakmu meninggalkan dengan begitu saja. Ampun ya Allah, nasib Mas Nur sampean lagi putus cinta ta Mas. hari lagi kudu ngomong lagi ditinggal ning sang kekasih. Ya wis taklurkaken kula baya Mas. Indane sapa bocah wadon sing gelem lawan isun? Ya karo wong kene ayu-ayu. Sapa sih? Karo Nok Depi ya. Beli mungkin Nok Depi gelem lawan isun. Jadi mong nglurkaken wong kene kuwi. Mong wae. Ya wis bakanu karo Banci baya Mas. Wong edan
Ari bukat kita ngajak kanda kumana-mana nih bener. Pada banyak karo wong edan indah dari kaya konon no. Dasar nasib sing. Subhanallah. Kin bidadari apa menusa indane ya? Warakakan nok. Bidadari kini mas. Apa kin sing jari bidadari turun saking kahyangan? Alhamdulillah Ya bisa kaya bayi bidadari. Kula manusia biasa mas. Menusa biasa. Pada karo sampean. Ari konon gawe kaget ing sapandora. Ternyata setar tiba-tiba hadir di hadapan isun. Apa maksud lawan tujuannya Yimas? Kula Iya. orang anak maksud apa-apa. Kula mah cuman lagi nonton. Nonton sandiwara. Orang Organ tunggal. beli Ari konon apa sih ditonton wong ayu? nonton sampean. Nonton sampean. Emang isin dianggap tontonan ditonton dening awakmu ya Yimas? Coba sampean netangi mas. Arep apa indane? Kula bisa nih ngomong nonton sampean. Iya. Sampean sipate wong lanang. Nangis seturuteng dalan, mlaku-mlaku ngomong glendeng dewekan. Coba sampean matane melek. Delengen ning ngarep kah? Sawangan mas. Sampean ditonton ning wong pirang-pirang sampai seberang kana pada nonton. Dadi tontonane wong Taman Sari Blok Lengo, dadi tontonane wong endi-endi ora karena sampean kaya wong ora sadar. Iya Yimas. Kula Memang isun akui ora tek pungkiri. Kenapa lan mengapa tumindak ke isun laksana wong edan kurang setan? mangapa? Ari kudu ngomong isun lagi frustasi. Lagi demen-demen nih. Lagi sayang-sayang. Bocah wadon sing dadi dambahane ngati. Arep kawin karo wong lanang sejen ya Yimas. Sakit perasaan wong lanang ditinggal cintane ya Yi. Ya Allah sampean ditinggal kawin. Iya ya Yimas. Pak Sempuk Bulan. pada bae nasibe wa. Kian Ditinggal kawin ning demenan jiwa. mana mani. Dadi negalingan maning wa. Sebagai sabar no. Iya Yimas. Kenapa awakmu sampai ngetok kena baju mata wong ayu? Mas, Iya. lamun sampean pengen weruh apa sing dialami ning sampean iki pada karo sing dialami ning kula mas. Pada iya Yi. Kula gak ditinggal kawin ning demenan. Subhanallah. Hentikan segala cucuran air matamu sayang. Pantang wong wadon ngetok kena baju mata tentang cinta ya Yi. Awakmu kudu sadar lan panarima. Paribasa mengatakan dunia ora setampak. Jagat disegodong kelor. Wong ganteng pirang-pirang. Wong bagus beli kurang. Yen tekadmu us kepengen rumah tangga. Tinggal milih sejene ya Yimas. Aja nangis wong ayu. Mas, Iya sih. sampean sing wong lanang bae kelamun. Apa maning kula sipate wong wadon Iya sih Yayi Arimono Nemo. sing bisane nangis lan ketuwon. Sabar Yayi. Lagi demen-demene mas. Iya. Lagi sayang-sayang. Diputus cinta dari tengah dalan. Ya ampun. Junti nyuwat pasar penjalin mas. Apa jenok? Kita sing niat wong wadon sejen sing dikawin mas. Kelampok Tegal Widara sayang. Iya mas. Sapu tangan disoek-soek. Aja kapok demen dalang sandiwara. Iya. Sandang pangan lurua dewek. Wah, aja baik no, aja baik. Tangan sampai dikepret wer. Wis ke Amarian Priwe sih mari masih sore kuno. pegel. Priwe sih. Maksudnya Mamarian actingnya wis. Ya mau kesenok ngenes kan. Ya kita mah lagi ngenes lagi acting. Iya. Tiwas mau bayangannya mana-mana ngumpulakan banyu mata. Iya ya nok. Wangsalan ya mamba jalur. Jalur. Si ngenes-ngenes ika. Iya. Ariano kini bales ya. Priwe jenok. Ajak kapok demeni dalang sandiwara. Iya.
Sandang pangane luru dewe. Kenyataan kudu nok. Beneran. Yang tok-tokan demeni dalang sandiwara. Ragat pokoknya. Sayang, kakak ngucap sing kaya konon cuman sekedar intermeso ya Mas, agar awakmu bisa tersenyum manja. Ya kayaknya kagok orang mas. Ora apa-apa Yai. Ya wis mancing maning banyu matane ga. Lamun ora keberatan isun kepengin kenal kawan asmamu. Mangga. Sopo jenenganmu Yai? Sukmawati. Bocah ndi? Pangarengan. Oh bocah Parakan. Iya. Lamun pengen nurut asmani kakang. Siapa? Elang Tirta Suwanda. Sampean wong endi? Saking Paluamba Yai Mas. Wong Paluamba. Iya sih. Oh ora ado ora parah. Masih wilayah Cirebon Yai Mas. Iya Kang Mas. Ninggalnya kabaran ya Kang Mas. Sabar sayang. Kita wong loro nasibe pada ketemu ning tengah yang dalan. Iya sih. Oh iya Kang Mas. Lamun ora keberatan. Kulane pengen weruh demenane sampean. Wong wadon sing dadi idaman atine sampean. Sampai kelangun lan ketuwon. Sapa sih arane Kang Mas? Yai Mas Sukmawati. Kula Yen awakmu pengen ngawruhi, sapa bocah wadon sing dadi dambahan ing ati, langkah lorone cuman sewiji. sapa? Dia kakek Asma Nok Ayu Pulunggani. Ya ilaha illallah. Ya Allah, selamat Jabang, selamat. Ya Allah Pulunggani. Kenapa? Kaget. Kaget sih. Orang salah krungu tanya. Demenane Pulunggani. Yai Mas, Kula kenapa awakmu rasane tercengang sawise kakang ngucap Yai? kaget Mas. Kaget. Uga sebaliknya, lamun ora keberatan, kakang kepengin ngawruhi, sapa si bocah lanange sing disayangi dening awakmu Yai Mas? Kakang Surya Negara. Wah! Ya ilah lo. Ya ampun, Kaget-kaget beteng. berarti jelas kelawan nyata. Surya Negara arep kawin kelawan Yai Mas Pulunggani. Iki merupakan kabar sing nyata. Ya ampun, beli salah apa indahnya? Mas, Iya wong, hari sampai nek lagi kelingan siapa? lagi kaget bae wong. Kaget kenaan siapa? Surya Negara bener arep kawin kelawan Pulunggani. Ya satu-satu beli. Sampai kaget bener kan? Bukan kuara pembawa apa ya? Satu-satu maning. Apa sih? 51. Matune? Lagi apa-apaan sih sampean kuah sempuh? Sayang, lamun awakmu kepengen curhat kelawan di depan kakak. Demenanmu arep kawin kelawan demenan pan kakang Yai. Iya Kakang. Ana solusi sing paling terbaik. Solusi. Iya, Priwen solusi. Surya Negara demenanmu arep kawin kelawan demenan isun Yai Mas Pulunggani. Iya. Priwen lamun kita wong loro Sukmawati kawin kelawan Elang Tirta Suwanda. Ya, Astagfirullahaladzim. Cih, istighfar selok. La ilaha illallah Muhammad kaget Rasulullah. bocah. Nah ngapa no? Ya Allah Gusti Pangeran Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma sholli alaihi. Alhamdulillah. Panjake soleh-soleh. Soleh nih. Panjake masih pada bisa nyebut najan wis kali ning anak rabi. Iya. Bener-bener nih kan. Sampeyan krungu beli wasempuh. Gini. Indahnya ana sing krungu beli ning arep ki. Apa sih nok? Wong lanang kian ngomong mau kah? Ngomong apa Jenok? Demenane kita wong loro kan jarepan pada kawinan. Pada kawinan. Ana Terus solusi sing terbaik. Benar. apa solusi sing terbaik yang ku Jenok? Priwen jelamonan senoke kawinan karo kita. Bocah lanang ngajak kawin. Ngejak kawin ning senok mang. Iya ya nok bu. Ya Allah, ya dudu mang. Priwe sih nok? Mangdarakan weruning demenane Sukmawati. Ya paham. Ning Kakang Surya Negara. Iya weru. Wonge Ganteng. kulite Putih. Mbak Depi gaweruning demenane Ya kita. iya. Pasti. Jadi lamun diibarataken kaya bintang sinetron sing ning TV-TV Siapa itu? sing lagi tenar Heeh.
sing lagi ngetren tayang ning SCTV ngenyot. Aja ngenyot sih no. Aja enggak. Ai salah, Wak. Salah orang negara. Siapa kan? Ngecop. Stop baru. Ngetop. Oh iya, SCTV ngetop. Nah. Kakang Surya Negara ki kayak Eros. Oh kayak Eros no. Pada kan kan? Oh ya bener wong gede dhuwur. Gede dhuwur jumure bangir. Iya Wonge bener. kulitnya ya putih. Kulitnya putih, bener mirip kuno. Senoknya kayak Tania. Iya, kok pakainya kepas kuno no. Yang kipas. Iya. Oh ya wis. Ngomong pajak wari pantes mah. Pantes no. Ku iya mang. Ya masa iya mang. Tania beli sida kawin karo Eros. Iya ya no. Oli gantine Bang Jarwo. Hah? Yang sabar ya bos. Iku sopo Iki sebelah. sopo wae? Are blinge cuma beli kayak kono. Orang mau bintang film ku pirang-pirang. Iya ya. Bahkan singaran Eros ku anak saingane demen Tania. Siapa sih saingannya? Ya bokat disita kawin karo Eros, ya kawinnya karo Tama. Alah. Tama. Pengen dadi tamak. Iya dia no. Cukup Tama. Ah. Jangan ganggu hidup aku lagi Tama. Diam Tania. Aduh. Kenapa kuno? Mohon perhatian. Mana pengumuman saja. Oman. Sinetron Dwi Warna akan segera dimulai. Temenan baik. Panjak lenang-lenong sengai jam 8 tau garplek kasindane aku. Ada teh sandiwara lagi laris mebengi terapi. Tutu kaya konon ya Mas. Ada di padak nak karo sinetron sih coba ari ngomong kono. Ya dudu mengkonon kamas maaf kula guyon. Kakang uga ora marah ya Mas. Sekedar intermezzo kan. Iya. Pada kakang uga kaya konon. Ya Allah. Apa jenok? Astagfirullahaladzim. Subhanallah. Kita ki matanya kabutan hidup tak ini. Nembe sadar apa awakmu ya? Aku dibeber matanya Kita kuna. nganggo hidupnya ku 5 dari siji. Waduh, gue yang ngapot ya. Iya. Hampir kayak Sarini jar dewe. Iya ya no. Delang wong lanang ki yang ki nembe katon. Kayak siapa no? Wai. Berarti nembe eling. Deleng ning piritan rambute. Oh piritan rambut. Kosi leles. Leles. kuning. Potongan rambute persis ku delengen awake dedeg pengadege. Wonge ireng-ireng manis. Ireng-ireng manis. Doglong-doglong pantes. Bener. Gering-gering ya sedang. Sedang lah. Potongan rambutnya ya pada ora dibuang seusap mah. Kayak siapa no? jenok? Kayak Kang Fildan. Pildan. Iya. Baru beli Bildan. Sing kayak ngapain kapil? Juara Akademi Asia. Akademi Indosiar kan. Ah, di sini TV. Iya. Sing pinter nyanyi India kau ya. Oh, iya bakal Pildan mah. Yakin pada bakal yakin. Sing kayak ngapain ya? Sinok nembang Pildanku. Fildan. Iya. Hari nembang. Iya. Tumhiho. Ah. Judulnya aku. Pengen urut hiho. Pengen weruh. Iya, lo kayak apa sih? Hum tere binna berene sakata Iya, Dina. tere bina kosim lambene dawa. Enakan ya? Iya nih nggak. Enakan ya mas? India tembelek. Ya mau di dia tebelak mending. Ya mau mana-mana orang pertama tuwer. Semono bener. Bener sote pertama nek anak. Semono enakannya sedep. Anak pamana nek aku kosim lambene Jawaku. Jawa mereka no karep bisa nyanyi India mang. Ayo kita kok lambe dawa tah. Bayangannya bikaruan. Iya tawa. Iya. Deleng namono sih wah. Coba ante telung rai coba no. Kami tutut aja. Iya. Ya wis. Nah berdepan ditutupi. Nah. Oh, ante telung rai. Diri. Kiu kitum hiyo. Adum hiyo. Bang kosim kaya kebo. Oh. Ningguri nang. Oh, tegemi ya. Sirak. Oh, tegelan temen samperku ya. Ana ngomong beli bener boro-boro sirak dibenerakan malah nyambung. Yang kayak kebo bener, kok matanya gede.
Sira masang di getaran yang kita kok. Muje maaf karena. Gak apa-apa deh. Orang apa deh? Ih ngomong apa sih senok? Ya kita nu njaluk maaf beli go. Oh kono. Masa ngerti beli doer, sira aku ngerti ada met pasir bae sira. Ampura ya Mas. Iya Mas. Kula Kakang menyadari najan awak uguyon lawan di depan Kakang. Tapi di balik itu, Kakang kepengen uruh kepastianmu ya Mas. kepastian apa? Iya sih. Apa sih yang pernah diucapkan dari di depan Kakang ya Mas? Oh jadi temenan. Lu maksudnya Kakang ucap cinta bohong ya. Ya Allah. Ya keder kula ning jawabe Mas. Ajak keder-keder ya. Dudu mengkonon. Apa sih nok? Keder aku. Siapa? Encam gajah pun mancing. Ya gajah. Wah, Jaje, kayak beli nom dingin bae. Ya mau nang udah menan ditonton mah. Kayak dengan lagi nom. Iya nih kan. Pengen aku mau ngadu-adu karo Sukmawati ku. Coba Kang Ali ya ga. Apa nih senok Sukmawati gue? Ingon-ingon. Ingon Ingon-ingon. sapi. Kian kisih jaga ning Sukmawati. Teman setia nih Sukmawati. Iya. Iya Mas. Kula Rasa seneng kelawan bunga. Lamun awakmu bisa menerima cintane pan Kakang Elang Tirta Suwanda. mangkonon. Iya. Ya Allah. Cok tapi dengan rain ya bucak. Masih iringan bae ya. Bukan kuis mancing masih Mas. mengguri. Saking sampai nambli ngerti kun. Apa sih Wer? Pain 2000 kok kemudian. Udah kayak jenate bulus. Ya Allah Mas sempuk. Mas, Iya sayang. kita wong lorokan nembe kenal nembe ketemu. Maksudmu? Kok sampean segampang iku ngomong cinta? Witing tresno jalanan saka kulino. Ya. Awalnya demen gara-gara kita pernah ketemu. Kok kono? Sawise ketemu paribasane asem ning gunung garam ning laut. Ketemu sajur ning kuali. Najan sadurunge durung pernah ketemu. Tapi yen pangeran ngupai jodoh lawan isun tetep jodoh mangsa wurung ya Mas. Mangkonon Kang Mas. Iya ya Mas. Tapi kulane masih trauma Kang Mas. Sing dadi trauma Kulane watir terjadi sing kedua kali disakiti. najan rambut pada irenge. Tapi pikiran manusia berbeda. Kakang ucap jujur di hadapanmu. Bukan aku merayumu sayang. Oh iya? Bukan aku memujimu. Dengan kenyataan Apa? matamu sebening kaca, wajahmu selembut busa, tubuhmu montok bagaikan cendawan di musim hujan, senyummu manis bagaikan gula Jawa. Ngerayu. Siapa orang tidak akan terpana bila melihat gadis cantik Anda. Nok, Kang Mas bukan mabuk karena minuman, Kenapa? tapi Kakang mabuk karena cinta. Oh iya? Engkau bagaikan nona manisku sayang. Nona manis. Iya sayang. Kayak ngapa nona manis tuh? Pengen baru nona manis susah. Senyum dong sayang. Senyum dan manis. Salam khusus wong ayu Kanggo susu. kanggo Bunda Iwanti wong tua sing paling sayang. Miwati nokwati. Bibi Prima, Noktia, Iya. Noktina yang punya larangan sayang. Iya Kang Mas. Diajak kabel bae sayang. Bunda Kiki Yayanti Bunda ajak Kusrina sayang. Badep
suami wahai Bundewati sayang. Oh, sayang. Aku bebek ori. Bebek Oyin, Ang Agus Melur. Hampir saja, Oh ya, hampir saja, hampir apa? hampir sama Harus apa? dengan Noktia. Ada. Ika disawer, Ika. Matanya tajam, Iya dong. hidungnya maju, Nah, benar. bibirnya yang baja seperti Nok Deni. Oh iya. Wahai nona manis, Anon. ayo sini ke dulu. Aku ingin Apa aja? bicara denganmu. Harus ngomong apa? Jangan nona, hai malu-malu. Anggaplah saja Siapa? aku suamimu. Wahai Mimi Prima. Ari aran Deni bulanang tawadun Cino. Kin kikini. Oh Depi. Tuan Ya rumah. maaf Nok Depi, tuan rumah muda mungkin. Ya tua-tuan dalang, ya beli katon tulisanku. Indahnya kita mari dalang arep makaya apa doer. Ngemis. Ngemis bang wo ngempani sirah. Kesuwun Nok Depi. Sayang, Nun, percaya lawan segala janji depan kakak. bisa dipercaya. Oh iya? Tapi durung bisa percaya sepenuhnya, Mas. Apa kurang yakin awak menerima cinta dengan kakak? Masih anak keraguan. Sing dianggap peragu? Karena dudu janji sing dibutuhaken ning kula, Mas. Apa budaya iya mas? Bukti kang pasti, bukti sing nyata, sing katon ning ngadepan mata. Agar kakang diterima cintanya 99%. Ngiras apa sing dadu kepengen awakmu iya mas? Kanggo nguji, kanggo ngetes ning cintane sampean. Oh iya? Lamun Sukmawatine duwe jalukan dituruti apa beli? Jalukan Iya. wong wadon bakal kawin karo wong lanang duwe jalukan iku merupakan hal sing biasa. Kepengen gelangkang gede, Ora seneng. kalukang dawa, Mom, pengen motor sing anyar. beli, Lantas apa kepengenanmu ya mas? pengen nginung, Mas. Nginum, nginum banyu. Yang nginung ya banyu. Apa kedoyanannya sirah? Pantas susu, Larang, Maijon, Sprite, Coca-Cola, Kratinggen. kecup, Lantas apa kepengenanmu? banyu aqua bae. Aqua botol, cuman iku. Cuman ku Berapa harganya Aqua? 4.000 per botol. Jadi, mahal amat ya. Ji, Si Siribeka no. bukaan kayak panjak nyewaki wong wadon nok esisri. Pakang minum dewek teh jus kok. Kader aku Mas. Cuman iku pinjalukanmu. Aqua bae. Najan kakang ora ada duit, cumponi pinjalukan sirah. Demi cinta lan kasih sayang. Tapi dengan satu syarat. Apa je? Kakange luru banyu Aqua, Iya. senoknya meneng ning kene. Iya ngenteni. Ditinggal nih kakang, matamu aja sampai nyambel goreng. Apa kuno? Dalam hati aja larak lirik ing wong lanang sejen. Oh konon. Cintamu khusus untuk kakang Yayi Mas. Aja wadir Kang Mas. Tak tinggal sementara Yayi. Aja suwe-suwe. Meneng ning kene ya. Tak enteni. Karo Noktia kowe ya. Iya. Da saya, Dadah. dawong ayu, Dawong garang. dawong gembleng, Da kaset. da, da sunjau dong. Salah atuh no. Hampir wareg beli sekalian. Gini nih. Priye. Iya dengan Moni ya tuh deh mah. Bokatku ngepos. Ini, ay ide. Jaluk ke wak. Buk, Hah? Jaluk kok si warak rupanya. Ingin dong es.
Wah, Nun, mini ya Wak. kenapa nok? Pemuda mau kan lucu di kawa. Lucu. Sampai Sukmawati ne gemuyu baik. Pemuda mau ku lucu kayak boneka wasempu. Kayak boneka apa? Boneka buaya-buayaan kah? Loh. Cangkemnya ambak kan? Iya, lambene Jawa. Nggih. Tapi si kene lagi luru banyu. Oh, gitu. Lagi luru banyu kanggo Sukmawati. Sukmawati ne pengen nginung. Sekilas lagi miang. Iya, mulane dienteni ning kene. Nggih. Tapi ngadeg bae ku pegel ora, Wak. Dodok yuk nih sorditan yuk. Ayo. Bareng ngenteni yuk. Ayo. Melolong mata munang nangas sekejap beli bisa ngucap gawe kederi hatine sulaya karo janjine sulaya mah Roknia sulaya karo janjine wis percuma senajan sampean sumpah masih tetap kelingan lagi waktu masih Raya. Lagi apa Raya? Jagat ning wancine bengi ananing tewang petegalan sing sepi kayang kenen beli pantes kedelenge Raya. Sipate wong wadon ning wancine bengi masih kelayaban bae sing awit mau bayangan di mana-mana pikiran si orang karuan lapenya laku yang badan danus sadinane lamunan ora salah wis sepurnama Kakang Bit ketemu kelawan Sukmawati. Priben kabare Raya? Waras. Nah, sehat. Aja meneng bae Raya. Sehat. Aja dianggap dia bodoh Kakang Raya. Lamun ia benci, lamun ia memang salah, Kakang jaluk pangapura Raya. Sukmawati. malolong matamu nang sekejap bisa ngucap gawe kejane hatine sulaya
asine. Kakang ngerti Raya. Mungkin dianggapnya Kakang Suryanegara iki wong lanang sing pernah mengkhianati cintane Sukmawati. Mungkin dianggapnya pengobrol cinta, wong lanang sing ora tanggung jawab. Tapi sumpah Raya, dudu mrono parane. Aja nganggep Kakang sampah sing terjajar ning setengah dalan sing langka artine sama sekali Raya. Aja dianggap Kakang bahagia Raya. Ciriwan cipaknya diri ketulis kekawan janji. Ya wis ora mantep dadi apa Raya. Menawa kehadirannya Kakang ketemu ning bengi kiyen mbuka luka hati ning Sukmawati. Masih mending Kakang permisi balik maning Raya. Tapi rongo Kakang omongan sing terakhir Raya. Kakang Suryanegara masih demen Raya. Kakang Suryanegara masih cinta karo Sukmawati. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Raya. Aja ninggalaken Sukmawati Kakang. Tiga patilani jiwa jarang basane, membelani kebenaran, membelani kebenaran. Aja ninggalaken Sukmawati Kakang. Sukmawati masih demen ning sampeyan Kakang. Sing bener Raya. Temenan Kakang. Sumpah Raya. Kakang Suryanegara kan masih demen karo Sukmawati ku Raya. Kakang Suryanegara. Raya. Sukmawati. Alaili si lebak parane banyu wong bener pasti ketengah wong salah. Pasti ketara nyandang asing kaya apa ketengah memang asaburungan. Eman wong seduluran. Noktia aja nokti gawe lamun. Nangapa cintanya Kakang bisa hilang Raya. Selalu kebayangan kelingan kelawan Sukmawati. Najan raga paanggang Raya, batin kaya selalu barengan Raya. Najan jiring patebi kaasih mol kasih langka bocah wadon sing tak demen kejaba Sukmawati siji gandulan yang hati Raya. Mana wong seduluran ora bakal tega. Ora tega ning larane. Tegel teman sampeyan Kakang. Tega sampeyan ning Sukmawati Kakang. Lara Sukmawati Kakang.
lanang sing tepusti-pusti, wong lanang sing dadi idamane Sukmawati. Teganan jebakan eri ning hatine Sukmawati. Kudu dibasi ngepange rasa gagas di pikiran rasa ewe panggalie. Bisakah sampeyan bayangaken larane atine Sukmawati, Kakang? Apa kudu selara iki ndemeni sampeyan? Apa Sukmawati kudu kesiksa sayang ning sampeyan? Sampeyan bakal dadi milike wong liya, Kakang. Sampeyan bakal kawin kelawan Pulunggani. Pulunggani sing dikawin Kakang Pulunggani dudu Sukmawati, Kakang. Rasa dugane atine rasa ewet pangkalie. Padahal sampeyan pernah janji kelawan Sukmawati. Janji pasti kita wong loro bakal dadi sawiji. Ingat beli, Kakang. Bahkan sampeyan pernah sumpah, Kakang. Sumpah ora bakal ninggalaken Sukmawati. Endi janjine sampeyan, Kakang? Endi sumpah sampeyan, Kakang? Tolong jawab, Kakang. Endi janjilan sumpah sampeyan, Kakang? Gawe nangis sejroning ati, jeroning ati. Sampeyan ora bisa jawab. Karena ning kenyataan sampeyan iki pembohong, Kakang. Sampeyan pendusta, Kakang. Sampeyan pengkhianat cinta. Sukmawati benci ning sampeyan, benci. Fokus takdir ora kena dipungkir, kadar beli bisa dipungpar rela mati. Korban jiwa jarang pasta di membela niat tujuannya, membela niat tujuannya, membela niat kebenaran, membela ning kebenaran. Kakang sumpah lo, Kakang janji, Kakang beli bakal bener rumah tanggane kelawan Pulunggani raja. Karena demennya, sayangnya cuman si Ciling Sukmawati. Painan kesempatan sepisan maning raja. Harapan sumpah sing kaya ngapa maning sampeyan, Kakang. Kula ora percaya ning sampeyan, Kakang. Ada rayu loh. Arep apa? Sumpah bantina. Janji banti. Kadirakan gantengnya tasya. Ciriwan cibaga diri ketulis ke kawan janji. Ngadirakan KCP tenang sirak ya. Gawe yang kalara wong wadon bae.
Pirang-pirang wong ganteng Kang. Pirang-pirang wong kasep. Tapi bilok melara wong wadul kaya sira. Ki Sempuh wong lanang. Tapi durung pernah melara wong wadul. Ya barang malah kasih temen Rang. Gila-gila Surya Negara ya. Perasaannya wong beribadah piranang. Sukmawati wadul sira lanang. Pada perasaan. Sapa wonge sing enak dilelara. Rantes sawani kejokan gelendar rasane ati gelendar rasane ati. Wah Sempuh, Apa? lamun ia memang dianggap Surya Negara salah, nyakiti perasaan yang majikan Wah Sempuh, Surya Negara njaluk maaf ya wayang. Beli pengen. Wah, sampean wis mangan durung wah. Wis. Arep apa? Sampean wis ngopi durung wah. Wis. Udah dia dua beli sampean ku. Lah, durung rokok orang iya. Langka. Wah, Arep apa? kanggo tuku dia sampean wah. Los tegudun mana? Ikhlas sampean. Ya wis. Ora disangka Ya wis kulane tuku rokok iki jan. Ya wis. Sing hati-hati ya nok. Raja nangis baik. Gua sempukan tuku rokok dingnya nok. Sing hati-hati. sing ora dinyana-nyana yang bakal sulaya janji alon-alon keranginan tiwas salon kedinginan bagian alon asal aja kedinginan bagian alon asal aja kedinginan siriwan cibaga diri ketulit kegawan cantik kegawan cantik. Kakang sumpah nok, kakang janji painan kesempatan sepisah maning nok kanggo membenahi dirinya kakang Surya Negara. Harapan sumpah sing kaya ngapa maning sampeane kakang. Iya, kakang jujur harapan ngomong terus terang lawan Sukmawati. Sukiki kakang kawinan Jambulu nok, entas badai sakawinane ning umahe mertua. Jambulu kawinan entas badai sa. Iya kakang weruh. Kakang jujur nok ya, Sukiki kawinane nok. Jambulu Iya krungu kakang. entas badai sa nok. Jambulu nok. Iya weruh kakang. Ya Allah. Krungu Sukmawatiku kakang. Ya maksudnya mengupai weru kakang ki jujur, ora dibohongi. Jambulu entas badai sa kawinane. Maksudnya mah kakang kupainin kesempatan sepisan maning. Kakang ki jujur sumpah nok, yakin busung entas badai saja mulu kawinane. Arep Jambulu, arep entas isa, arep entas kiamat los kawin los. Ora maksudnya kakangku mengkenen, maksudnya mah Jambulu kan kawinan.
entas pada isaku maksudnya mah wawara tapi jujur kakang Ginok iya sukiki kawinan kakang busuk jam 8 entas pada isa Terus kakang terus. Sampeanku seneng banget ngelar atine wong wadonku ya kakang. maksudnya kakang ki elik Nok elik beli bakal bener rumah tanggane jam 8 kawinan entas pada isa jam 5 entas pada subuh tonggonana ning perapatan larangan Nok ya Nunggu nining perapatan larangan. iya Maksudnya nunggang bis mangkat bebarengan enak seneng susah kita wong loroan Nok minggat, iya nunggang bis salma minggat karo Sukmawati. minggat karo Sukmawati kakang elik entas kawinan enggak Temenan kakang. busung rayi yakin Tapi kakang, iya jam 8 kawinane entas pada isa jam 5 subuh mangkat bebarengan kakang nun minggat teh aja jam 5 esok. Hah? Sampeyan kawinane jam 8. Hmm? Jam 9 bae minggat teh kakang. Sampeyane aja nginep maning kakang. Ya. Ya kakang ya. Maksudnya mah mengkenen Nok ya jam 8 kan kawinan jam 5 minggat bebarengan Aja jam 5 minggat teh kakang. iya Entas kawin-kawinan sampean langsung minggat. Sampeyane aja nginep maning kakang. Ya. Aja nginep maning sampeane. maksudnya mah mengkenen Nok ya jam 8 kan kawinan jam 9 salam-salaman ora ya jam 10 bubar jam 11 jam 12 kan ora Nok ya ya maksudnya mah wis bayar 1.200.000 ning naibek wis bayar Nok toli mangsa iya 1.200.000 Bulunggan ini diumbarakan bae mur ya. Manurah Nok. Oli utang ngono Nok. Oli turun ngempere wong kudu 1.200.000 kumpulaken. Kadang surah 100, surah 50. Maksudnya mah mengkonon. Jam 8 kawinan. Jam 10 salam-salaman peragat bubar tamu undangan. Foto li jam 12 Arep apa jam 12 Hah? Arep kekepan. Sampeanku kebangetan. Kula gak ngerti nih sampeanku kakang. Sampeanku pengennya sing anak oli sing kene oli. Iya ya. Ora bisa sampeanku demen ning wong wadon siji bae kakang siji. Sampean mah pengen di mana ini. Diraken pisan tadi wong bagus tuh. Maksudnya memang kayaknya no. Apa mau? Rp1.200.000 rugi temen. Maksudnya memang kayaknya. Ya wis iya bagian. Ya menurut Rp1.200.000. Iya los mana los. Kin mamang kayaknya nih no. Kakang kan kawinan. Kakang kawinan Sukikiko. Berarti kan Sukmawati kan masih perawan. Ya. Nah, tulung Sukmawati gajah nerima penglamar wong sejen. Wis endah perawan bedikit endah. Perawan anak sing lamar lurah Jabrik aja gelem. RT 10 cegelem apa maning ngungkara ora kirim-kirim jerabine kakana. Iya, ngungkara ka. Maksudnya apa sampean kok kakang? Hah? Maksudnya?
Kulane kongkon ajak kawin-kawin. Ajak kawin-kawinan dikit no. Engko. Bagen sing lamar lu anu ka kajiwadi ka. Ajak. Selahiran. Wis ajak. Apa sih Kakang? Nonggoni dudane Kakang bae no. Ya. Nunggu dudane Kakang. No. Nunggu dudane sampean. Iya, masa suwe ya masa ha. Oh, ini masa suwe ya. Gelem nunggu dudane Kakang no. Tunggu dudane sampean Kakang. Yakin? Yakin. Wong demen durung kelakon kono kono nyunuk ya. Iya Kakang. Nok. Halus Nok. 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 Nun. Bagian senok dudaku. Bagen. Nok, baka wong dudam bekasan yang uwong, nok. Baka wong bekasan ko masenakan, nok. Lah. Masenakan, nok, baka wong bekas kuno. Bagen. Ya, senok ko bagian bae. Kita demen. Nok, wong gena kepirang-pirang sing ganteng kuno. Terus ber Tinggal pilih tok wong lanang ganteng-ganteng ya. Senok kutuliak sing demen bari genok. serong tawar-tawarakan mana-mana los. Dia temeningan. Mana-mana nih sumi-sumi los tawar-tawarakan. Semono ayun mall karo duda bae gelem ya. Senok kayak kemurah temen regane nok. Di tingeling dower cangkeme. Caprak ora karuan edan sira kower. Kok sing edan meleng. Sira kumarahi apa sih? Sirang marahi siapa? Ih, Kusukmawati. Anak ira kune. Itu. Ponakane. Or. Adine. Beli. Apa nih sira kune? Ya batur. Si melu-meluan temen sira Ya kune. kita ngwari bocah wadon. Sing dudan cak-cakane wong. Ya iya ora juda mencak bekasan yang uwong. Garpan cak-cakane wong luwiyane wong ari wong demen manyenok ya. Iya Kakang. Krungu sira kuwer. Ya krungu. Aja ladeni dower no. Beli. Mulane panjak sing lambene selengen ku dewek. Cerot. Sampai wong nontonnya pada deleng lambe iku. Kunku lambe gede kudu duduk kenang apa-apa kuno. Kenang apa? Kenang ajab kuno. Itu kenang aja. Disetrumi bae nang cecep saben bengi iki. Tukang andak-andak na wong sih kuno. Iya. Aja watir. Yo ning gurine gak usah apa malaikat kuno. Ora terpengaruh. Wis yo sok nas bahasa bodoh kan ora kan diwarai. Ya wis. Iya ya nok ya. Kin masa umpama meni ya nok meni ya. Kin masa umpama. Kakang kan duda ya rumah tangga. Iya. Ninggange jodone aku setitik rada dawa. Duda ninggange duda kayak beli kelakon ninggange ke duda kayak gini. Priben lamun nunggu tuane kakang. Ya sedelat Nunggu tekang tua ninggang dudane durung kelakon ninggange aku. sampai tua tek tunggu mangsa wurunga Kakang. Yakin? Yakin. Ajak kawin nok ya. Ora bakal. Teka mangger kakang mah. Iya Kakang. No, no. Tu aku bagen. Ya lo senok ya enok baka wong tua mano mambu balsem bae. Ya, Sira mambu dami. Kisah seneng ngecep aja kini. tapi baka wong tua mano awak aku mambu lemah. Sira mambu menyan. Ya. Bagen tua aku senoke. Bagen mangari wong demen bae. Ya, angel senok Sing penting mediwaraan. kelakon mang. Sing mambu lemah, sing mambu balsem. Kuwen ku mambu mayit dawaknya. Nyengitakan saja latih itu kan nok. Ora Kakang. Nok, temenan bisi demenin kakangku. Temenan. Jujur, Demen pisan kula. Swear. sampean. Yakin. kun maninggange nok. Lamun duda beli kelakon, tua durung ketunggon. Priben lamun nunggu kaki-kaki nini ya kakang nok. Iya. Sampai nini sampai kaki-kaki gantek enteni. Lah, nok, hei, menega. Duh, bocah ya. Apa sih? Nok, kaki-kakiku bagi senokku. Bagen. Nok, baka kaki-kaki manok. Wis mampu ompole putu. Dia. Toli gono, baka wong kaki-kaki, lamun kecupan ya mulur. Mulur kayak lambe nira. Serawat pisan kok sesuai nek. Yang kita Senok, ya aku si bagian baik kaki-kaki ya. Demen banget.
kitane mah. Demennya apaan sih nok ya? Ya demen yang sakabehane. Ya. Wah, si laki demen nyata-nyata memang. Ya ampun ya mual, kita demen seanak. Zaman sekian mau umum. Beli apa sekian mau? Ajang ladeni doer. Rada edan hongkok kuno. Wingi madudag ning rabi ne cakari kuno. Sembarangan kita mah yoro sok tukaran. Saking iri kuno Kak. Entok duit yang gue pasang togel sih. Wah. Iya Kakang. Yang itaken nok No. jujur kakang ki demen nok. Pada Awas nos Kakang. baka beli bagian Kin masa umpama duda kan durung kelakon, tekang tua durung ketunggon, kaki-kaki ini durung anak pareng. Priben lamun ketemu pada besa truke nok. Ayo bagian beli ayo. Tangica, bagian beli ayo. Ayo bagian beli ayo. Bagian ya nok ya. Pada besa truke nok. Bagian nok, Saumpama. bagian pada setruk aku. Sing lanang digeret-geret sikile. Sing wadon didorong-dorong kursi roda. Kono. Ku kayak kono kono. Mau Kakang aja mau. Noh, bakar ratin matuan emang konon kono. Waduh, wer, dudu omongan. Kewalat sih nok. Mau Kakang aja sampean mau guyonan Kak. Beli bagian sedoknya ku. Mau ya mari demennya kuari kayak kono. Ku. Endah, sing setruk madoer. Ah, ya kita mau ngalami setruk wis waras. Sepisan maning kau ganang sirah. Oh, sing dulu ngalami ku pasti ngalami setrukku. Ora garap. Nah, Kula Kakang. Ko. Tuh kebeli mari-mari. Wis kejalak kono nok. Pengen nginung gini. Mangana banyu beli mah. Oh, pengen nginung jenok. Pengen nginung. Iki nok ana banyak kecomberan. Ya Allah Mang Dara. masa bener apa baunya bocah kudu masa. Masa bener. Pengen nginung dati. Pengen nginung banyak kecomberan. Ya wis iki ana banyu banyu gawan. Tapi selek batuk dudu pengen nginung nok. Terus kenapa sampean? Nganggo minyak wangi apa sih? Jessica parkiran. Parkiran ke motor. Ah siapa kana? Jessica Parker. Parker. Jessica Parker. Parker. Angel temen ngomong. Ya wangi nok. Wangi. Ku ya wangi. Kakang gak dipai gini nok. Dipai. Disemprot karo minyak wangi gini nok. Oli dipai. Dipai ning senok Depi. Oh dipai ning Mbak Depi. Ning tuan rumah. Dipai parfum apa sampean? Persase. Persase. Ya wangi Itali punya. Nok Mas. Nun. Lenga wangi kusiang erang arane aku tukune ning material di si Mas. Lah. Doer. Minyak Maksudnya- wangi tuku ning material. Maksudnya mah kita pengen tuku ning endi? Wah edan sih Iwer. Oh, Ya tuh memang saya minyak wangi tuku ning material mah. kita akan beli kita ku. Ning puskesmas tuku nih tuh. Beli apa? Ning puskesmas. Kone disemprot karo banyu impusan. Wis. Dimpus lambene tuh. Ning villa parfum Oh, tukune. ning pila. Ya iya. Ge nok. Kini disemprot maning gini nok. Oh disemprot. Tapi ya gini nok. Allah disemprot. Disemprot maning. Iya nok kita gawur lagi sore aku. Banyak seni. Dipaining Mama Haji Wadi karo Mama Tarsono. Tadi semprot lagi sore aku. Iya lagi sore ini. Iya Wer. Iya disemprot karo Grokson. Ya Wer. Mas. Sirki sengit apa sih Wer karo kita ya? Bu, sengit bae bakal dalam sampeanku. Sengit kita mah. Rabinirane demen kita apa sih? Wah ya beli keningan ganteng kita karo sampean mah. Susu nih, beli susu nih nyebelakan iki. Ganteng kita aja karo sampean. Ya iya. Iya habis iya. Yung kita kuah zaman yang bilang raine. Yung bilang lambene kemutah.
disemprot maning Karo parfum. karo ekning ekner ini Sejen-sejenan. sejen-sejenan. Ya wangi kakak. Iya, tapi nang apa minyak wangi semene wangi-wanginya ki kayak mambu lawa. Uyu lawa. Iya no. Berarti nih kene ki ana lawa kakang. Wis ganok ngali gajang kene ga. Ngali. Iya yuk, Ayo. gajang kene. Yuk. Wangi enak. Kurang ajar. Ada Melayu. Aduh, ada Melayu ani mana? Kurang ajar. Ayo, kurang ajar. Aduh. Kalau saya waktu kok melat. Bangun. Dianggap kandek laba apa kita nih? Setan. Oh, dadi ki yang calone. Ki yang celonase. Iya. Saya kira. Koplok sih. Diundang wadone. Diundang. Ngono gede nih ngomong arang-arangan. Sikut pisan kira. Bangor sih. Nah, Supawati. Nene ganok. Kenapa, Wak? Iku diundang. Kenapa? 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 Pengsek. Bagus ya no. Alhamdulillah semene mah. Diparingi bangir mamundak jelek. Oh, jadi kayak kon kelakuannya. Biasa ngadulanang. Iya. Sampai anak kenang apa sih kakang? Nang apa cunguri ya. Siapa bocah nang mau? Pemuda mau. Iya. Sing dijotos sini sampean. Iya. Oh, sampeannya cemburu. Ya cemburu lah. Oh, iya. Siapa? Salah paham tapi sampeanku. Salah paham. Sampeannya pengen weruh. Pengen uru? Ning pemuda mau. Iya. Kasih tahu nggak ya? Sengit. Raine kita kenang dampa beli ini ya. Bokat untu bae sing melesat kita mah. Dagian. Priwen. Bocah lanang mau undang sok kami ini. Sampeannya pengen weruh. Iya. Ih kepok deh. Pengsek deh. Iya. Kok. Didudut dingin nampakane. Dadi wong lanang aja gampang nafsune. Bahkan nafsu bayang kone ilang ganteng nih. Aduh, kok weruh wong kene. Bakal nyengir biang kok si cangkem tekan kuping. Aku minta berokan kita. Undangan. Iya kok diundang. Tapi ana syaratnya. Apa? Aja nganggo kekerasan. Woles bro. Oke coy. Peace, damai itu indah. Yes. Ya wis, awas bakal main pukul. Contoh cumure sih. Contoh selambene kok nampak dawa. Wis menang. Mas Empu, Priwen. diundang kakang ekon mene supaya orang salah paham. Oh, diundang. Diundang ya, diundang. Menang. Mas. Mas negara. Nenek ya gak. Kenapa sih? Ya Allah, aku maco. Rempong. Banci celeng. Anak sini ya. Aduh mas. Bangor. Lah kasih waras dipikir-pikirmu. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Siapa mati ki? Ana mani mati bengikin. Dilalae wasempuk. Nggih. Ya Rayi. Priwen. Seharusnya dinakin ki dina bahagia. Suasana sing romantis, Bener, bisa. sing damai. Dilalae bakal beli ngamproke bocah mabuk, bocah rese. Bocah rese. Iki ninggange begiki napas keluwi-luwi. Priwen ana wong jaluk jatah. Ngamproke bocah edan. Wong Ana edan. wong edan, Wak. Ada toh? Ana wong edan. Oh sila
dilarang bae mau. Ana wong edan. Sampeyan kok Kakang. Ya lah isine ya Kakang. Dilalai wong edan sih. Man. Ana wong edan. Ya. Nun. Mas. Ana wong edan. Bener. Iya nih kan. Masih glundung. Kalian sareng wong edan. Priwen sih Kakang. Ora duwe perasaan. Ora kebawa rasane. Ya mengintil-ngintil. Wah, wong edane mengintil-ngintil saja, Wah. Dan aja nih kene. Nah, Ya ayo mati. kenapa maning? Ya. Ya. Ana wong edan. Ya. Ya Allah, Kakang. Nun, Rai. Wasempuh. Nun. Wong edan tahun 2017 mah tampil beda. Priben sino iya. Wong edane nganggo iket, Kakang. Yo, kaya dalang singa Depok wong edan baik. Wong edane malah nganggo cincin batu akik merah. Mau diali-ali bae kayak bujal. Nganggo klambine tingkernop, Kakang. Rambutnya dawa, Alasan Kakang. wong edan. Wong edan dindan aku. Wong edan gadingan. Osim kaedan. Kurang ajar. Sok lah. Sok. Anu teman. Wah, ya wis bener edan. Iya. Ternyata temen Aduh, santer banget. silang guri-guri agak. Kirikku. Ngari kita di wong edan gadingan. Oh, dadi kin lanange. Alon dikit alon. Kalau nonton matanya bedah. Dudu hari sampeyan tak dilengaken singit mau dadok sekalang gebugi wong ngumbangi wong tanpa salah tanpa dosa sing dadi masalah apa sampeyan nggih? Sapa wong sing nyewot? Sapa wong sing nafsu? Duite ilang, Boro-boro tuh duit, motore kempes, numpak mobil menek goblok. hari pun bisa nyewot nang apa? Bocah wadon sing dadi dambahane ati. Digandeng tangan pemuda sejen. Sapa wong lanang sing nyewot? Demenane sing rebut. Demenan kita. Bocah wadone ndi? Ana ning kene. Ndi bocah wadone? Kok Mene rai. apa? Mene. Coba seraine dia. Mene. Mene. Dibeluk goblok. Lu biar si marak mana. Biar nedar mesti gelepak. Cari edan ku bener sih lah. Mene goblok. Yang marak kita nih dibeluk. Maksudnya Sukmawati. Sukmawati. Demenan ira. Demenan kita. Bakas Sukmawati. Menanti aku dah. Oh iya ada. Sukmawati ku. Enak banget aku. Wong kene ki wuru kabeh. Yen Sukmawati ku demenane kita. Sira ki ajak adiran dari anak goblok. Sirane lanang tedudu. Ya lanang. Oh si tadi kadiran. Sira manggal wadon demeni bae. Ah. Demenan kita kunku. Lawas kita demen karo Sukmawati. Kita sing lawas mah. 10 tahun kita demen karo Sukmawati. Cak sira pirang tahun? Ya paling dahulu 5 menit. Demenan bae 10 tahun. 10 tahun. Dikawin nang hari ngerasa lanang masih aku. Ya dikawin. Kusi. Hasil si melu-melu apa? Demenan kita. Kon 10 tahun demenane. Sampai ada pirang tahun. Ya durung lawas anu memang. Siapa sih siraki? Hah? Siapa siraki? Kita. Iya. Pain weruh.
Tirta Suwanda. Kaget mas. Dia nggak pemuda tlek-tlekan apa kita nak? Kaget sampean kok Kakang? Bener arane Elang Tirta Suwanda ku. Iya bener. Dudu bocah sembarangan ku nunuk. Bisa kayak bocah sembarangan. Maksudnya? Dudu pemuda tek-tekan duduk ini loh. Pasti bisa kayak biasa sini surmi apa kita nak? Arane bega Elang Tirta Suwanda. Bisa nih sampean ngomong mengkonon prevensi? Kini turun darah biru gini loh. Turun darah biru. Turun ningrat. Gawe arane ke 3 bulan ki masa pragata Oh, ku. keciri sing arane. Beli perangkat 3 bulan ku gawe arane aku. Nyong lahirannya ben 10 dina. Dinakin sikila dingin, dinakin tangane, dinakin gase. Bener sampe nak kepokot gawak bengkel motor. Mari biedan memual gawe arane kota 3 bulan ku ciraku. Sebab arane bae begawis berbobot. Iya, sejen ya. Sejen karo wong lengo. Wong lengo mah gawe aran kepaduan Oke bae. ini tak gawe arane kepaduan bae, nak kasih petah. Carmita jaran. Aran apa kun carmita ku? Terus? Aran Tarsono. Daripan. Lelo. Jabrik ya. Kadawi. Iya, Iya, aran kepaduan bae gawe aku. Oke. Darji jemaningku. Sejen karo bocah arane kin. Kin mah Elang Tirta Suwanda. Nama yang mengandung arti tersendiri. Anak artinya kabeh setiap kata kuno. Oh, anak artine. Anak artinya kabeh. Kulane pengen weruh Kakang ning artine. Lamun ning elang, tembunge ku apa kuno Kakang? Ya baka elang iku no, ya wis ngarani tembunge ning manuk no. Bener. Oh, Ning elang. manuk. Manuk jema. Manuk elang ya Sing gede, sing gagah, kagak berani. berani langkah sing padat we. Meneng ening dhuwur. Menengin dhuwur. Berarti bocah lanang iki derajate ki dhuwur. Nggih. Gampang luruh rezekine. Gampang lurus cekine. Hari manuk kan tol. Tol. Ning kene ora. Crok nipu. Idih, Ngali maning. nipu. Ora. Crok ning kene. Tol. Crok maning. Bebodo. Idih, Ngali maning. Crok di kene lawange mlongo lak awonge di met HP-ne. Karena aku dianggap tukang tipu apa? Gede derajate. Iya bener. Gampang luruh rezekine. Pantes ya. kun tembunge ning elang. Ning elang. Jadi tembung. elangku manuk. Manuk. Nah, lamun tirta. Ari tirta iku bahasa Sangsekerta kuno. Bahasa sangsa. Bahasa Sangsekerta. Lamun jare wong lengone, Lamonan jare wong lengo Taman Sarine. Ahli sastra bahasa iki banyu. oh, tirtaku banyu. Mulane anak merek aku arane Tirta kan. Berarti iya, kan ki banyu. Banyu no. Karena bahasa Sanskerta. Bahasa Sangsekerta. Nah, lamun su, Kakang. Su. Oh, su. Ari suku bahasa Romo Inggil Kawi kuno. Kromo inggil kawiku zaman kuna ta? Zaman kuna. Oh iya. Kromo Inggil Kawi. Rokna bocah-bocah lengo ya. Kromo Inggil Kawi. Iya. Baka jare bocah lengone baka su iku Apa? kirik. Apa mas? Bakasu? Kirik. Iya. Oh, kuwen artine. Artinya kekuwen. Nah, lamun wanda. Wanda ku pada kromo Inggil Kawi. Kromo inggil. Mulane kawi. bedak zaman bengenana Wanda. Ana ta Kakang? Ana bengen kuno. Wanda. Lamun jare wong lengone, Baka jare wong lengone kurku pribahasa-bahasa ya. Wanda iku lamun anu mah barang sing wis kependem kelemuten toli mambu kanok ya. Semacam tape. tape mah mambu manis. Manis ya. Ya barang mambu be wis. Wis jelas mah batang lah. Masa batang mau mas empuk? Ya kan mambur deh. Oh iya batangnya mambu ya. Ya wis lah, bokatan bocah lengone berwe batang ya batang lah. Oh, Ya wis batang. jadi wandaku artinya batang. Batang lah, batang.
Mas. Lamun arti keseluruhane Kakang. Ya Elang Tirtaswanda. Artine Manuk sing doyan mangani batang kirik ning banyu. Alon dikit Mas. Kalau nol materi kowe ya. Kita mah sampai kayak wong ngaji kuping meneng bae. Elang Tirta Suwanda. Nama sing ana artine elang manuk tirta banyu sukirik wandane batang. Arti keseluruhan elang Tirta Suwanda. Manuk sing doyan batang kirik ning banyu. Kita ndak Aja nafsu Mas, aja nafsu. Aja nafsu. Sing ngarane wong nafsu ki tembunge ning kiwas. ya sih ngomong aja padu bae. Bakal wong sabar kakasih yang pangeran Mas. Oh, sing lemes, cak istighfar sampeyan. Astagfirullahaladzim. Alhamdulillahirabbil alamin. Subhanallah. Sampeyan nafsu kenang apa sih Mas? Ya kuno Bocah wadon kiyen. beli petak kuno wadon. Angel dasar wadon surmi. Ya ari sebenarnya kayak gini Mas, kini demenan kula. 75 aku regane aku Mas. Kini demenan kula kini Mas. Kuno Ari sebenarnya mah dewek kayak panas dari dewek mah. maksudnya Karena kulane garapan kawinan. oh Karo wong sejen. aing Jadi lamun dia memang sampeyan demen, kula setuju karo sampeyan. diomong wadon sing kaya kono. Tenang Mas. Sampeyan Elang Tirtaswanda? Iya, Elang Tirta Suwanda. Tirtaswanda. Awas saja gawa-gawa batang. Iya. Nok, kula Kakang. beli kena kayang konon jadi wong wadon. Sebab sujare wong tua ngomong wong ayu pira lawase, wong bagus pira suwene. Toli sing arep bergaul aja pala pilih. Dore-dore wong ayu mong bergaul karo wong blesak. Wong sugih mong bergaul karo wong melarat. Lamun iya memang wis pengen rumah tangga, karena panas kawal Kakang Surya Negara wis garapan kawinan. Pengen kawin jes luwi ya Kakang Surya Negara. Ora apa-apa. Los bokatan kawin karo bapak kuwu. Los, Sugi carik bapak kuwu. Jebokatan luwih sempurna karo Kang Ulis. Pegawai negeri zaman sekin mah. los. Kawin njak karo dalang karo panjak. Kunci deh wong rumah tangga, sing penting suka terima. Bahagia rumah tangganya. Mung Kakang pesen. Lungo kena goblok. Lamun ia memang pengen rumah tangga, lung tulung nok, ketek beruk aja diladeni. Lah. Ya. Iya. Goblok sirah. Waya edan sampai Sira sing soak, stres, sira sing king. gendeng sampean. Iya, Kita ki lagi ngwarai ini. marane lebih bener sirah. Bekas demenan, setuju karo sirak. Kenapa ngapa ngomong lebih peta sirah? Leban di kita beli petani. Harimau kita Sirak masih krungu? elingan. Masih krungu? Sukmawati. Iya. Jadi wadon aja sombong. Wong wadon ayu pira lawase. Kira lawase. Wong bagus pira suwene. Kira suwene. Bukan jelas pengen kawin. Los karo Pak Kubu, Sugi carik. karo Paulis, Pegawai negeri zaman kini. saking demennya karo panjak karo dalang. Wong rumah tangga sing penting suka terima, bahagia. Muka Kang pesen. Iya. Ketek beruk kan jadi ladeni. Yang keteknya mereka harus biasa. Ditambah perut pisan sirah. Wah, ya bener-bener edan. Sirah sing edan. Ya to limang saya Sukmawati dikawinakan karo ketek beruk mah. Ya kayaknya kita tersinggung. Sing dikandakakan ki ketek beruk. Ya kita tersinggung. Bakal sira tersinggung, sapa wong sing mangan ceplik pun rasa pedes. Bakal sira tersinggung berarti sira ketek beruke. Dadah ketek beruk, dadah. Duduk ketek tuh nak King Kong Amerika kok. Wah ketek semono gedenya. Lelang Tirtaswanda. Apa? Lamun iya memang sira demen kelawan Sukmawati. Iya. Jujur lan terus terang, Sukmawati beli kanggo wong sejen, kanggo Surya Negara. Surya Negara. Dia bisa demen kalau Sukmawati. Kudu wani ning lanangane. Pinasti karo kematian, mujur ngalor tutak dadapi mangsa wurung. Bukan sejarah seperti itu kan. Ning pengikian kita ogol pati begal nyawa karo sira. Lantaran gelung sing jadi masalah. Siapa sing pinunjuk di antara kita? Kurang ajar. Jadi singkat hati Mas Empuk, antar Sukmawati balik ya. Lagi Sampeyan sing hati-hati Kakang. sebaliknya aja ya. Bajingan Singkat hati lagi. Surya Negara. Ya Isun. Yen bener sia lanang sinta pemuda. Tataplah sepasang bola matamu dengan baik. Apa kang bakal terjadi?
Lawan isu nama ucap bismillahirrahmanirrahim. Innama amruku idza arda syai'an ayakullahu kun fayakun. Allahu akbar. Ladalah elang tirta suwanda kuciran nyata-nyatanya sirah. Bismillahirrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Hanya padamu ya Allah isun menyembah. Hanya padamu ya Allah isun jalur pertolongan. Allahu Akbar. Eling mas, eling. Eling mas, eling, eling. Eling mas. Ngilang nak sabar yang sudah bikin. Mas eling mas, guyon kita mah yakin. Singaran gunung ana di puncaknya nang. Guyon mah buksung yakin. Sira sih dadi macan kedes. Sering nyokot sira kemauku. Aja kaya korun mas kita mah bohong-bohongan yakin. Hebat ya mas. Busung mas kita mah yakin liwani sampeanku. Yakin temenan. Busung. Beli guyonan. Demi Allah. Awas sira. Ora mas busung. Maaf mas. Kirik. Papat nang Pantari Rama. Ya kabeh wedi apa. Ayo terus mas, terus mas, ayo terus mas, terus mas, terus, kamu bongkot ya ku. Oli ngendil yang bangketan godong. Sesuai lagi ngeledak sesuai lagi. Maaf pas yakin krungu ta sampean mau kah? Lagi wong tua sing ngempani, sing lairaken enggak. Durung pernah ngomong sekir rong kiri. Kok bisa do sampean aku yakin maaf. Maaf mas aja kaya kon wongku dosa ngebuki wongku. Sekiri rong kiri. Yakin. Sampean balik beli mas kok esok. Nginep bae ning larangan lu. Ya, siaki guyon tak beli sih. Guyon kita mah yakin. Yakin temenan. Bosong. Temen beli karo Sukmawati. Temen beli. Los di karo Sukmawati kita magar karo Yayu Devi. Iya wis. Los. Awas sudah. Dendam beli siaki. Oh, ora kita mau wong Islam ora sok dendam. Takut gua ngomong. Pokoknya masih parah. Takut gua ngebakar kayak takut apaan tuh gabung karo panggembar semene akeh. Oh, ya dilawan beler wani mah. Ya sote nyari wani kok blok. Berto ya. Non. Aturan balik ka wer. Temen gak repot dewe. Balik wer wedi busung nang bocah lanang mau ka. Ya wis mono bentang. Bocah lanang mau ka ari nyewet dudu mana ya kana? Ya iya kana. Nyongan kedak ben otak ditendang. Wer. Kita balik ke mana bae ya? Ya iya mana? Iya bener ban balik ah. Langkah jalane mono mah ko. Ana bentang tangguh. Ya